Setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten tiyang jaler tanglet dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam matur kula Kanjeng Nabi, ma huwal ikhlas, nopo ingkang dipun westani ikhlas Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, gak ngerti aku. Sik ya, aku tak matur dhisik nang malaikat Jibril. Matur kula malaikat Jibril, wonten nopo Kanjeng Nabi? Nopo ingkang dipun wastani ikhlas? Mboten semerap kula Kanjeng Nabi. Hatta as'ala rabbal izzah. Kula badhe tanglet dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kepanggih kelayan Gusti Allah, malaikat Jibril matur dhateng Gusti Allah. Matur ya Allah, nopo ingkang dipun wastani ikhlas? Dawuhipun Gusti Allah, al-ikhlas huwa sirrun min asrori udi'uhu qalba man ahbabtu min ibadi. Sing jeneng ikhlasiku salah satu songko rahasiaku. Sing endi rahasia mau tak seleh, tak dekek ono atine kauloku sing tak cintai karo aku. Mangkane teng Al-Qur'an iku mboten enten kula ngenangen iku ibadikal mukhlisin, mboten ibadikal mukhlasin. Sing iso slamet-slamet iku kaula-kaulaku sing tak paringi ikhlas. Mboten kaula-kaulaku sing ikhlas, mboten kaula-kaulaku sing tak paringi ikhlas. Niki ndudukno ikhlas niku mboten kena disumbar-sumbarno. Lajeng dustundi ya Allah, menawi ikhlas kala wau kelebet siri panjenengan, rahasa panjenengan, panjenengan salap wonten ing manahipun tiyang ingkang panjenengan cintai, dustundi ya Allah. Mek wis ngono daipun Gusti Allah, la yattali alaihi malakun fayaktubah wala syaitanun fayufsida. Ikhlas iku ojo mani wong liya para malaikat, gak bakal weruh nang ikhlas iku. Jadi malaikat iku mboten saged nyatet ikhlas kula kali panjenengan iku mboten saged. Sing diitung, sing dicatet niku cuma bangsa zahir. Bismillah. Wala syaitanun fayufsida, sampai setan pun mboten saged semerap ke apa yang rusak ikhlas, mboten saged. Mangkane kula kali panjenengan, mek ana wong sapa wae ing dalem oleh nglakoni kaapian sok sumbar nggawa-nggawa ikhlas. Aku ngene iki krana Allah. Aku ngene iki demi Allah. Aku ngene iki demi untuk pun tak untuk napa mawon. Pokoke mboten untuk. Sampean gudha wong ngeten niku. Nek sampean gudha matur. Sampean wau dilok-ilokno. Angsali sampean niku tandang koyok ngeten kabeh niki mboten ikhlas sampean niku. Terusi saking macem-macem sampean pancing. Mek uang koyok ngono terus gak terima ngamuk, sapa ngaran aku dak ikhlas? Pancen mboten ikhlas niku. Niki. Niku sirrun min asrarillah. Pun ya, pun.
Kok tak takon. Pun ikhlas napa dereng? Nen? Pun? Pun ikhlas napa dereng? Nen? Nen napa? Ikhlas niku ala salasati darajatin. Ikhlas niku enten tigang derajat. Ingkang nomor setunggal ikhlasul awam. Ikhlasi uang umum. Ikhlasi uang umum niku napa? Ikhrajul khalqi min muamalatil haqqi. Pancen ing dalem ibadah niku krana Allah. Tapi ing dalem oleh krana Allah niku enten buntute. Buntut napa? Ma'atolabi hududid dunyawiyah wal ukhrawiyah. Di samping besok kepingin iso mlebu swarga, iso kepanggih karo Gusti Allah, juga kepingin jembar rizkine, kepingin beres urusane, kepingin iso keleksanan nopo tujuane, iso ditanggulangi sapa kewajibane, niku nggih ikhlas. Cuma niku ikhlase taman kanak-kanak. Niki kathah napa mboten? Nggih. Niki niku saking welase Gusti Allah, masih ngeten tetep sah sembahyang kula kali panjenengan. Pokoke aja menyolok lah. Mek sampean niku menyolok terang-terangan, nggih ta, usolli fardhu dzuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan. Napa? Adaan li sa'atir rizqi wal ma'isyah walillahi ta'ala. Allahu akbar. Kasah. Niku saking welase pengeran. Gitu, kula kepingin kok sembahyang zuhur ya Allah sekawan rakaat ya Allah. Nggih ya Allah, muga-muga jembar, nggih muga-muga hasil, muga-muga anu ya Allah. Ugi kanten panjenengan ya Allah. Allahu akbar. Niku gak elok. Gitu. Nggih sampean simpen mawon lillahi ta'ala. Mboten napa-napa, mboten napa-napa taman kanak-kanak. Niki, niki ikhlasi taman kanak-kanak, taman kanak-kanak. Duka niki kanak-kanak sak pinten niki, nopo nol kecil, nopo nol besar, niku terserah. Cici. Engkang nomor kali, ikhlasul khawas. Ikhlasi tiang-tiang ingkang istimewa. Maksudiku niku napa? Ikhlasipun talabu huludil ukhrawiyah dunat dunyawiyah. Sing diteleki niku cuma sing penting besok iso selamat saka neraka pinaringan mlebu suar. Kok mboten diembel-embeli urusan duniawi, duniawiyah. Wong sing ngeten iku iso nglunggukno ibadahe. Aku mek tepake sembahyang wajib sing diwajibno karo Gusti Allah, wis gak urusan apa-apa. Sing penting aku besok selamat mlebu swarga. Ngeten. Urusan dunya ana sembahyang dhewe, sembahyang apa? Sembahyang hajat. Ngeten. Ana sembahyang maneh, sembahyang apa? Sembahyang duha. Nggih.
Kok supaya dilirik, supaya lancar. Yo kok tengah-tengah ana maneh sembahyang tahajud. Nah, ngene lho. Niku termasuk ikhlase wong sing istimewa. Wah. Sakit napa mboten? Nek mugi-mu insyaallah insyaallah tok bae. Piye to kowe? Ngerten ta? Nek sakit napa mboten? Wah, pinter ngeten lho. Ten. Lajeng ingkang nomor tiga niku napa ikhlasul khawasil khawas. Ikhlasipun tiang-tiang ingkang sanget istimewa wonten ing ngersanipun Allah. Uang sing koyok ngeten niku ikhlas napa jenengipun ikhrajul hudhudhil bil kulliyah ngetokno bagian napa mawon urusan dunya urusan akhirat sing wonten akhirat kabeh niku mboten dipun kersakaken ingkang dipun kersakaken namung setunggal napa ngerasa cinta ngerasa rindu besok kepingin kepanggih mirsani indahipun Gusti Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kepingin napa mboten? Kepingin napa mboten? Lah nek pun kepingin, kira-kira kula kali sampean pun enggak ada tiket napa dereng. Nen? Kepingin semerap tiketnya? Saestu tiketnya wong sing besok kepingin kepanggih saged mirsani keindahanipun kesempurnaanipun nopo malaika agungaipun Gusti Allah ing dalem oleh ngadepi urip apa maneh ing dalem oleh ibadah menyang Gusti Allah selalu nopo tahqiqul ubudiyah wal qiyamu biwawaifir rububiyah atine selalu keisen jerok-jerokno nemen-nemeni ing dalem oleh ngerasa mangawula dateng Gusti Allah. Ojo macem-macem. Pun ngerasa mangawula. Oh. Selalu netepi dateng napa? Dateng punapa-punapa ingkang sampun dipun bimbingaken dening Gusti Allah. Ing dalem rasa mangawula niki dos pundi sih? Dados pikiranipun manahipun iku mboten isi napa-napa sing diiseni namung siji tok wis gak ngono-ngono gak ngene-ngene mek aku pancen sampe nglakoni ngene ngono memperjuangno ngene ngono gak ana maneh aku ki sing penting pokoke mangawula dhateng Gusti Allah. Kita angkat tangan mengkon gak roh diapa-apakno di ngono-ngono mboh wis sak pantes ya aku koyo ngene. Kangelan napa mboten? Nen? Kangelan. Napa kula kalih panjenengan niku kok angel kaangelan niku dos pundi ngrasa mangawula menyang Gusti Allah? Dipun dawuhaken dening para ulama-ulama thariqah dos pundi dawuhipun malam yuzawwid
bi ilmihi wa amalihi iftiqaran li rabbih wa ihtiqaran li nafsih wa tawadu'an li rabbi fahuwa halik. Sapa wae masih on duwe ilmu sing numpuk-numpuk, masih on ilmune dibuktekno, iso dilakoni, iso diperjuangno menyang Gusti Allah. Mek sampai gak disangoni ilmu ibadah perjuangane karo telung modal, besok kelebu uang sing rusak ono ngersani pun Allah. Ya nopo kulo kali panjenengan nyangoni ati sing rasa mangawula menyang Gusti Allah niku ya nopo disangoni telung perkara. Sing siji ayo ngerasa fakir, ngerasa sangat butuh karo rahmati Allah. Napa malih nek kula kali panjenengan niku nglakoni ibadah zikir luwih butuh karo rahmati Allah. Napa kok dibutuhno? Mergo kuatir ilmu ibadah perjuangane mboten diterima karo Gusti Allah. Engkang nomor kali wahtiqaron li nafsi ngrasa ino awake. Niki sing pun dados cekelane wong tariqah. Sapa wae sing akeh ilmune, sing temen ibadahe, sing numpuk ibadahe, mek wong ing dalem duwe ilmu ibadah gak netepi tata krama, senajan mlebu swarga, besok gak bakal ditemoni karo Gusti Allah. Niki tata krama. Loh, tata krama niku duwe kunci. Sampeyan ajeng nyekeli tata krama sing kata-kata kangelan, tapi kuncine dibuka. Kuncine tata krama niki dibuka supados dadi jembar kabeh niku. Napa kuncine tata krama? Siji tok. Dhaipun para ulama-ulama thariqah. Napa? Syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dira wong liya luweh mulya utama tinimbang awake, dira awake luweh ina tinimbang wong li. Niku kuncine tata krama. Mboten krasa kula kali sampean niku mboten krasa kadang-kadang. Kadang-kadang nyepelek no wong, ngenteng no wong. Gini apa mboten? Mboten kerasa. Napa malih sak njabani ibadah, napa malih mboten ibadah. Wong kadang nagani mari sembahyang, mari zikir. Wis mungkur ajenge mule niku ndelok wong liya sembahyang, ndelok wong zikir, maido. Kok sembahyange ngono sih nadeke? Gini apa mboten? Dikire kok ngono sih? Mboten krasa niki. Nggih mek mandek, mboten napa-napa mek pancen iku mboten nderek aturan syariat. Mek selagine niku bener, aja gampang ngomel ati niku. Aja gampang maido wong. Gawane wong niku mek pun maido wong, mboten krasa langsung nyaut teng atine dhewe, awake luwih hebat tinimbang wong li. Mboten krasa niki. Ben ya, ben.